Syarate kon nyempal bau kiwa lan tengene. Langsung ketok aja. Apanya? Bau kiwa tengene. Ambune. Bau kiwa tengene kupingmu tak culek san. Bau kan bahasa Indonesia. Bahasa Jawane bau apa? Ambu. Lambune diketok apane? Kowe mung ngetok ambu piye modelem? Takono syarate apa? Ambara ing awan, awan, tung dratang, none. Syarate wasiaking apa? Syarate kowe sanggup ngalahno wasiaking apa? Gak. Loh, sanggup. Delok-delok. Model apa? Ayo, opo sing mbok syaratno? Kowe kudu ngalahke wasiaking. Ngalahno wasiating. Bener. Kowe njaluk cara model perang apa njaluk cara model adu kaseten apa njaluk cara liya? Oh. Ana sapa iku? Kok sele dilungkas ya? Bapak mergawe kok gegetan. Jaluk syarat apa? Nek adu jotos wis umum. Nek adu kaseten wis umum. Adu melayu. Pokene tekan gapura ngarep. Lah terus sing ketoprak sapa? Ben bar ketoprake. Yo ora. Sapa? Wae sapa? Lho, sing anu kono ya. Ya ora. Atu kadik dayan. Absi opo bokong. Yut! Dan! Waduh! Kena nokok loh. Kena nokok. Kok malah aduh. Aku takut dosa. Nanti kalau cedera kan aku dosa dimarahi mama. Aji. Kayak mertan ale. Ora ngono. Wong kok ana sing model kaya kowe iki mbokmu biyen nyidam apa Nyidak entek. Oh alah, Anggo cangkeme. Ya. Iya. Aduh. Iya, betul tenang. Berani. Amane betul tenang. Saya kataku berejar. Ya, ayo. Tukang merton matane. Urung kok wis diar. Aku sampe njungkul makbul. Ayo. Berjalan entek. Iya. Entek tenan Kakang. Iya. Wis ayo mulai. Sedaya para bupati Jaya Susundar, Jaya Sumogon pun boten tumawa ngadepi dhateng kula. Adipati Jaya Susundar ora kuwat ketandingan kelawan Kakang Mas Yakin. Leres. Banjur ngendi Jaya Susundar? Pun Jaya jali. Susundar. Aku wis kedun. Aku roh. Aku wis kalah kok. Ya. Ya wis kalah kok nek. Yo aku ora ngerti nggo pertandingan mau kepiye. Kok iso kalah karo Mas Yakin kepiye lara-larae? Lah metone wis entek. Dadi nggon pertandingan mengadu mercon apa adu kasten? Adu mercon timbangane bodoh gak oleh ngenekno. Gak tau ngene saiki sana. Iki sapa, Dik? Dede, padhemu apa?
kok rasa. Kok rasa piye? Iku bocahan masjid kok genjang. Aku nggawe lo ada lho. Iso gelet lho. Kowe kalah. Kalah aku. Mesakno banget. Ora mbok mii. Ngemi. Ora mesakno. Kowe arep ning ndi, Mang? Mulang. Ning kene Mas. Balik ning negaraku menghimpun tenaga. Negaramu wis bangkrut. Wis dijarah rakyat kawulamu mergo kowe bupati ora adil. Aku didemo. Lah iki musuh kuwi. Aku ameh lunga nang luar negeri aja. Kowe ning kene melu aku emang kowe tak gaweki negara. Kowe iki sapa? Ratu ning Tanjungan. Gayane gawekno negara klambi ra kelar gablek lho aku matur ngene. Klambi ra duwe ning negara. Enggak suka. Sandangane ratu ning Tanjungan yo kaya ngene iki. Oh jaket kulit. Jaket kulit emasam Kulit klotok. Iki lho Dek, anyar. klambine disimpen ben awet. Mbok go terus dang rusak. Ciloko iki dang tuku neh. Iya piye? Iya. Iki tak caploke yo. Aku tau mbau Ning sik yo. kene rusik. Ye, Ning kene ki kalah karo Kang Wasyake. yo Dadi wasit wasit iki apa? Sing Was. tukang nunggoni ngene kuwi. nengai Nengai. wong tetandingan gelut. Lah aku kok nembakake Majaji malah remuk wong loro. Jare emang mercone wis entek. Entek dhewe. Tenang, aman. Aman yo. Aman. Yo yo. Kowe nek tengah dadi wasit menang di Kang Wasyake. Lek. Dadi wasit aku. Lho kamu nih. Lah kon muni ku piye wong sak ngisore? Oh, iya. Ayo dhuwur. Cangkemku iso kedendeken kok. Oh, cangkemmu mesti ngaleh nek ngono. Iya. Aja mbok mbok kabeh. Peraturan. Ono peraturan e. No, wasit kuasa. Kaya lalu lintas ae. Ora iso. Peraturane piye? Peraturane rungokno sembritan iki. Angger siji glut. Glut. Nek ana tanda berhenti. Kaya ngono. Oke. Oke. Siap? Siap. Wis. Siap. Sepakat. Dimulai. Mulai. Disiarno sik. Para hadirin yang berbahaya. Para hadirin yang berbahagia. Yo. Para hadirin yang berbahagia, kita saksikan pertandingan apa iki nek ngarani yo? Adon-adon tanding. Adon-adon jeding. Apa? Tanding. Adon-adon tanding di sudut kiwa kiri, Kiri dan kanan. kiri dan kanan. Hati-hati di jalan. Loh, Oh, Ya. di jalan Lihat kiri dan kanan tuh nak ben aman. kiri sopo, kanan sopo. Loh, rak sapa mbek sapa? Lah jaru agak melu. Kiri sapa? Wasyake. Wasirokim. Wasiaking. Kanan pucuan masjid Sindu negara. Sindu negara. Siap? Siap. Prit siji mulai. Mulai prit berhenti. Monggo. Dipun Siap. mimiti. Siap? Berhenti. Tidak boleh dilanjutkan. Kembali ke sudut masing-masing. Prit siji. Mulai Prit loro. berhenti. Ayo. Posisi 1-0 untuk Sindu Negara. Kurang. Ngomong ae kok. Lah aku ambekan kok, Dek. Nyemprit lah sampean nganggo Harus ambekan. Sorry. Kowe nek gak ambekan iso muni. Enggak muni. Mulai. Berhenti. Istirahat. Kedudukan 2 endok. Siap? Siap. Siap.
Takalan kowe. Kok akalan iku piye? Lah wong wayah kene jotos semprit ora mbok sebul. Kowe jajan dadi wasite. Ya bareng aku nek mbok sebul. Ayo. Sprint ya, Prit siji, Terus siji mulai Prit loro, berhenti. berhenti. Ya, Oh, dan menang kowe. 1-0. Dikosong. wong sempit double pijet terus. Menang aku. Baca. Berhenti. Istirahat. Pijet titik. Menawa kesel ya. Lho kok iban terus? Nang aku jelanggreng kok. Istirahat. Aku nang. Kalah kosong. Sembrono. Ya aku udah piye wong kalah, aku udah takon baresno kowe lah yo. Oke, baik, makasih. Dibacot to Kakak. Iya. Pikantuk pangestu panjenengan Bapa. Entuk pangestumu Sri Asih. Kowe menang Mas Yakin. Alhamdulillah Iya, kalah. kalah kok alhamdulillah. Iya, Kalah. sampean kalah. Kalah. Kalah tenang. Kalah syukur. Syukur-syukur Lah iya sampean kalah rak cetok. pun Sinuwun Prabu Sindunegara. Kakang Wasyaking, Adi kula Sri Asih mang boyong, mboten napa-napa. Sri Asih, Nggih. ana pengarepaning bapa, sadurunge tak boyong ing Tanjung Enom lamun tos sliramu duwe penjaluk agiwalo. Iki kula gadhe panjenengan dipun dadosaken garwa prameswari. Garwa Prameswari bakal tak wujudi. Nanging jenengmu Sri Asih sawetara dipendhem bakal tak ganti adaning. Nek dene kula sampun kawet dene Sinuwun Prabu. Kula parang nuwun pamit badhe tepun wonten ing Tanjungan. Kepareng kula nyuwun pamit Bapa Kakang Monggo, Wasyaking. monggo. Mas Yakin, Dawuh Bapa. rene adimu Sri Asih wis kabuyung ana ing praja Tanjungan. Ana ing padepokan kaya arep ki ora ana wong wedok. Mula saiki genti kowe ndang golek bojo. Timen bisa ngopeni bapak lan kowe lho, Nggih. Pangapunten Bapak. Kula dereng wonten sing nyocoki. Kula boten sanggup. Saben kono mamah kok